nyepelekke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid nek do tampa rapat arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gendone para gendro. Nameng ditandhi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu niki papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karangkadempel. Ya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Blegek kekugek sadulita mel. Niwang Sukmana mangadili nuwe ana sasmintaning sun. Iki kok kaya ning Tembolong ta rasane aku lek ngomong. Teng Klonthong. Bapak, Piye dole? sampeyan lenggah ngandhap. Aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndhe omah. Nek ora mbok Dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono to, Gong, sia-sia. Lenggah ngikil, Pak, lenggah ngikil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune Anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng Sita rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampanana. kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mas Petro wilujeng Slamet, Gong. Pangestuku tampanana ya le. niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe ndayana ing kasantosan ampawa ana kasantosane lair batos kula. Ya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur wong urip iki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa, monggo bareng tak cocoke karo Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi.
iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan niku. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ha ta, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacat. Lho karo wong tuwa res ngonekke dengkulmu mlacat. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki arep nembung apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ini asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming. Ya wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ah iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik. Terus sirmu karepmu, aku mau disebutke aku pengen bangun desa, Pak. Hei, mandel ora rak malah bengok ta. Kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek anu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem, wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal, sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njara langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor 1, Pak.
Sripah, aku ora tau ora ketok. Mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepyake para warga ora mung ngepyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik lek. Wis. Genduren durung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gener, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo. Rumangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang peduane. Iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, kaya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separuh-separuh sebadi. Ha iya. Heeh. Ah iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becike. Maksude arep tak luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Ngene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom, doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwake negara. Sing sepo-sepo apa iki? Lindu apa ya? Oh Sinoman do ngedum. Ame mlaku kok do dinjlok-jlokke. Ngeget-get wong nyang. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono cagak tuwake negara. Mula kepinteraning canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kaya aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sakinake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ono tembunge. Nyoba-nyoba nek ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis tak percaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do gunake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul, aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki Seno Tudrak. Lho. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya terus. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku nek wis ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta?
nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana Pak oknum, aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi bandare gleleng meneh kok ngono kok arep rampung iki cara sok kapan rampung iya mula nggon aku iki Pak arep aku duka ning apa jenenge iki apa terus kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong statement apa ora sanggo basa angel struktur struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik kok. Ngerti aku. Anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, tak tempiling. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, di rumah ape-ape kok geleceh. Pak. Sing kan dirempuk ya, Pak? Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Hah? Apa nggonamu bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene terus tembunge nek ketemu sedulurke wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono, ono lunga to. Wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhewe manung jumuah kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam jumuah kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Orang mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Reng. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus keramas aku. Terus maghriban. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek arep dhewe nang mburi. Oh, len juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah maem ki suwe terus. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndandane dombene. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Adus nang sendang jam 12 bengi plung adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringin dol desa ana ngadem le lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wong mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang to, Pak? Kudu. Wis kebacot ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyono iki terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka."
muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun lho, Pak. Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gak tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun iki biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono kowe. Esuk utuh-utuh bojoku urung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem cengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem pernah Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Pindah toko buah. Tak takone ora ana jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu drsana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira oyang. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Aku arep nyuwun pirsa karo Bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki mbiyen dewa, mbok nyata mbok ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning Kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ning jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku mbiyen iki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan. Ora. Rektor. Udu. Doktor. Udu. Aku Sanghyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak urip ning Kayangan iki ngapa? Kok malah nang kene? Nang jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa ki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Waduh. Papane ning Kayangan? Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Lho. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare Kayangan Surabaya. Wah, budak. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Weh, dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi Kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi yang diwastani Kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Dudu ye, ha Sur. Mandul tanpa centelan.
asli iki kuwi ora dipeniteni ora dilem ken biyen yo ning kono kuwi aku nek ngrasake Bagong jane edan ora ya ayo mbok karo bapak urung tau dipresake kok ya omongane iki waton ting celebung ora kayangan iki gumandul tanpa cendelan oh iya paham aku neng dhuwur ta kuwi aku neng isor ha iya kuwi papane Bathara Guru papane Bathara Indra papane Bathara Indra papane Bathara Dana papane Bathara Kasina Dana Kasina Indra kayangan warkop ngeprok raimu iki kok kandan-kandanane ngeyel ora kuwi kayangan Suralaya lah nek kowe arep njaluk Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala kowe munggah ning kayangan Bagong sing ngertos kayangan sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar Mbak kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Mbak kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru Om Guru jare adine Bapak berarti aku nek nyeluk ora Om ngendika kalih Om Bathara Guru nek Bagong butuh pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala nek Bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nek Bapak mboten kersa niku jam tangane balikke kula wih kok menehi jam tangan karo bapakne kok kon balekke Alexander Christine Hakim merek jam kok disebut Alexander Christine Hakim nganti raimu kok piye ora kowe ngapain digluk-digluk ngantuk kok ora arang ya lelingguh ora bener kok nggih Pak nggih disuwunke Pak supaya dusun kula tambah rejo dusun kula tambah apik dusun kula tambah becik nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ananging nek Bapak mboten kersa lho Gong arep ngopo kowe kula aturi jaga ajang sing jembar sego sing kathah rawe-rawe atas malang-malang putu mesti kula entekke oh ya tata basa ora pernah kok jagang sing jero beteng sing kandel ngono iki nek nantang karo negara nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel ora sudi aku karo kowe Pak sebagai bapakku aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak nek sampean gelem nulungi anak nembungke pelem apa mau to modar ora syarat ora dong kok pelem 40-an Pertangga Jiwa 40 Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Kusuma Dipa Nirmala kula ora trima adene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan kok ora kelakon aku nesu tenan Pak wis saiki kali Bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala Gong sabar Gong ora sak penake dhewe kaya ngono Bapak ki wis sepuh ora terus kowe terus matur karo Bapak nek Bapak ora iso gayoke Pertangga Jiwa malah tok jak gelut kowe iki wong tuwa apa bocah kowe ora usah cerewet rek kowe nang kene iki angka ikut kowe timunmu kok jaga ibu ana kowe ya ora apa-apa ora ana kowe ora masalah lho aku ning mrene iki rak tok undang to aku ngerti sing wigati tak jak rembukan ki Bapak Semar kowe iki ping takon menyetujui wae sirku arep kakon dadi seksi ning mripat kowe kira neksane ya mesti ora pas kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus mbok mau ngerti ora sah rene to malah keloro-loro atiku oh alah nemoni lelakon apa ta Petro ya takon dadi seksi men bapak men ngendika men oh wis kurang ajar iki karo bapakne kok marmir-marmir
Ayo gak ngomong, Bagong. Tak gayuhke, tak peluk kowe. Asli tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu man. Saking ambaning cangkemku. Aku nek ngambol langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa Nalendra pekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurta kura rek kagiri-kiri ro nanggana magawe gelari rawang-wang blegegek sadulita mel Bathara Guru Padararja sak pratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestu lun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan mriki sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripih kepareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegegek sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya nggih boten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake lawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat seranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat mula tak jaluk liyane atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone bangun desane iki ya Bathara Guru Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkene dadi panjaluk kita nggih pancen mekaten Pukulun
Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Ibu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun jaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun mono kawan Bagong. Dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kalih sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita apa kawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak, bangane aku ngedol karo harga dirine bapak, ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah aja tata krama karo Bathara Guru, bapak iki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae Bu Kulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan keloro-loro terus kakang nika diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ora taten arep nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ora. Mboten bareng. Nek Bu Kulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka Bu Kulun mboten kepareng maringaken Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Pelempertangga Jiwa kon nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa kok martabak? Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong kok diobok-obok sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokan lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelempertangga Jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorok. Alah dene kula
disebut X narapidana. Aming sebut niki narapidana kok banggane ora jamak. Pajake penusukane, Penusukan apa? nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin iki kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid-murid do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gendone para gendro. Nameng ditandhiki karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu niki papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Dukuhing para dukuh iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengseraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba, bakal tak coba kaya kekuatan kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngoten. Celeng tenan kok Cak. Dewa kok dakjok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoni pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mampu mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba, mang medhase. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel ning nganggo duga-duga, wani ya wani ning nganggo itung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe iki ora sapa-sapa ora wedi, ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru, wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan.
manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel, Mas. Lho iki ning kene iki filosofine wayang iki ning kene iki kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku karo Bathara Guru, manut dalange padha menungso semenyake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dah iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke takonmu hake. Ora dadi rambute brodol. Caidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok wanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep pemeng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong reng Pak. Ngono ya panjen. Heeh. Kaya to aku kan bangun desa. Ming sabagong bangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah tuku lemah yo gombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadhangkala wong sing ning Karang Pradesan ki malah sugih ngumpuli karo sing ning kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha jajar mobil ning ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amangar gayeng tok nangga campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco saperai dhewe ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya saudara-saudara diikuti. Oh ngono ya Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap aneh kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, ndong ra kuwi. Yo bali yo, Tru. Kowe mau ngejak bali ora betah. Lara-lara ya atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasrahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku belani karo kowe. Iya, iya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni.
Mati kok titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi mati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku? Sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku? Ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik ya. Heroik iki pahlawan banget. Anggemu aku kawan makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang yang meledak sumbune ngendi? Ah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Oh dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Engko abang-abang. Kuwi nek dipejet bedane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anune mas apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel televisi ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng ketok ora iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya Tru. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro nang VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwono nit ngono Tru. Oh iya. Nah nyetel tuku ana pulsa ya Tru. Wah. Ayo padha karo ngopo diambil. Ambe nyetel pengane kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ala. Bangeten. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke ning kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter wis tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Kowe kono Pak, kono masuk kono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek jagungan ruwong ra duwe terus wong gobloke mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga laras WL klasik. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora mem sing miring ora mem kendange. Sing ngendang wae miring. Apa pokoke. Nyetel engko mengkari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko mengkari mejet nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ya, Tru. Ya. Nek arep kepengin
Gelang kalung ya nomor 4. Ya ya ya. Nah kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku meling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya, Ya. aku tak mangkat maju ning pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB. Ngono ya Pak. Iya sing hati-hati ya Bagong. Ning nek kala aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku wong loro saudon telu saurupan.